Ayo. Gas.
Oke. Waroko. Hai. Oh, kabel, kabel, kabel. Oh ya. Oh. Aku nonton kok wedi dhewe. Oh, ancang-ancang. Waduh, alah alah wis boyoke sok piye ya bojone sok. Para mesake. Hati-hati lho. Yo. Wis aku. Hati-hati. Minta cengle sing ibet. Lho Kok karo Mbah Mo digawani brambang kok tenang ae. Apik 3, 4, 5, 6, 7. Wah, wis kopro ping 100 sih. Opo. Sik. Ki mok kok nggo rancang-rancang tok. Tak kira kayang ngarep kopro mengguri ya. Tangi, leren ngombe sik. Tambani. Aku wedi nek leginge suwek kuwi. Mak ngono ora ya. Ati lho Sin dimplok lho Sin. Oh, dadi kelebon Eyang Mayangkara hadir. Ora sah. Kok Eyang Mayangkara to, Mas? Eyang Astabrata. Bukan. Eyang sapa? Anoman. Oh ya Anoman. Heeh, Ya. Mayangkara itu monyet.
Lho, lah Anoman yo. Anoman masa celeng. Oh gitu, Bu. Nggih padha itu. Aku soalnya Anoman ini uduk celeng. Lah apa? Uduk celeng. Uduk Ketek. Uduk ketek. Bukan. Apa nek Anoman ning omahmu? Anoman iki sapi. Wah, mosok sapi jenenge Anoman. Lho iya. Oh ning omahmu Anoman kuwi sapi ya? Iya, soalnya beda tempat itu beda nama. Beda julukan. Iya, heeh. Heeh. Gandeng aku dalang ruwe Anoman kan yo kethek. Sik, Mbak. Sampeyan benakne sik jarike, sik sampeyan benakne. Aku benakne sik, heeh. Lah iki lho, niki wes sinden semenika iki apa jarine bupar kok. Nggih, ini ibuku lho, Mas. Wes tuh. Nggih. Mirip to mbek aku. Heeh. Nggih. Mirip. Mirip. Makasih yo, Sembah Gak. nuwun nggih, Bu. Sing ngendang yo iso, Pak. Bos jaranan wae. Oh, ini bos jaranan. Mboten yang tadi ciblon tadi pas ciblon Oh, kendang. masih blon. Masya Allah, luar biasa. Jaranan Atas. dibosi, elektron dibosi, band dibosi. Wis kabeh. Sinden yo dibosi gak? Wis pokoke napa-napa digermoni oleh niku. Lho. Maksudnya maklar ngaten lho. Oh, maklum. Bisnis jiwanya itu bisnis. Oh, Masya Sik Allah. Mbak, aku pengen sak sekaran Iya. sing jarike tanpa nyingkap. Sak sekaran sak sembarang nyekel kepangan sak sekaran engko ben diterokne sinden-sinden Astabrata. Oh gitu, oke. Tapi nyekel kepang. Aku boleh minum sak ceglukan? Boleh. Sak sekaran sak sekaran. Sak sekaran. Sing jarike tanpa nyingkap niku dos pundi? Sak sekaran mawon ora usah dawa-dawa 15 detik ngono 10 detik ngoten mawon. Sak sekaran mawon sing kepangan. Mergo ki engko calone ke depan tak tukokne kepangan siji-siji. Jojo to, Mas, kok aku gak mayu Oh, ngoten ya. Ya ding ora seda. Yo, sak sekaran iramane sing piye? Manut. Sekarane sing piye? Sik request ben kompak. Heeh, sing sekarane sing kepangan sing piye? Tak delang, tak tulung, tak delang. Kuwi ya tak ndeleng iki Pak berdang turun ya ya kok ngono to Mas ora ngono ya unine kendang ya ya ayo manut wis sak sekaran sing jarike tanpa jingkap sing nyimpeng langsung mudhun lho. Sip. Hop. Dari sana Mbak Ririn. Ayo Mbak Ririn. Dicoba. Ayo Mbak Ririn. Ayo. Ini satu-satu. Apa? Oh, ora nyawang yo. Ora nyawang. Dibaleni pisan kas. Anu Mbak Ririn ngadeg sih. Mbak Ririn ngadeg dulu. Ayo. Ngol diurut mriki. Heeh. Pun to. Ya udah. Bisa. Kok arepe mangan buku ki? Lah ya. Keluwen. Ana sinden mangan buku. Ini pakai jarene nih. Tak delak taket. Oh, dicontoni oke. Contone sih. Nyontoni 50 lho, Mbak ya. Ya. Yuk. Dimatkan. Ayo. Pas. Yuk. Oke. Ya. Peserta lomba nomor 1 Khairun Hanifah sapa meng. Khairun Rirfah. Ya. Khairin. Khairin. Awas. Wah, yo. Yo. Pisan kan.
Mbak Rinvi, berapa Oke. nilainya? Iki 90, Mas. 90. Heeh. Wis bagus, tapi sik kurang menjiwai. Oh, berarti tapi nilainya sudah 90. 90. Oke, peserta selanjutnya. Kalau Ayo. Dilus-lus sik ben jinak. Nah, dulu ngono. tangannya gini, Ben gini. lulut. Oke. Yo. Tak. Blak. Ini ya, tak. Nah. Pisan lagi. Hop, berapa Oke. nilainya Mbak Rinvi? Iki 91, Mas. Kok ya nek ngluwihi kok ya medit men to? Loh, lah iki mong sing versi kalem-kalem to, Mas. Oh, iya. Mbak Ririn kan 90 sangat kalem. Heeh, 91. Iki rodok kalem. 91. 91. Siji tambah siji kuwi ya nilai ya, Mbak ya. Heeh, lumayan heeh. Mbak Aul. Heeh. Ayo Mbak Aul, tunjukkan pesonamu, Mbak. Ayo. Allah. Hop. Oke. Oke. Luar biasa. Nilainya berapa Mbak Yurinvi? 94. Mudak loro. Mudak loro. 90, 91, 94. 94. Peserta selanjutnya. Ayo. Ayo Mbak, tunjukkan pesonamu, Mbak. Oke, iki animasi. Iya. Yuk. Pisan kas. Aduh, wi Iki kok- gak suarane jaran wi anu, suarane jaran wi ngrasani sing anu sing numpaki. Piye? Suarane peko. Iki koyo sindenmu sing iki rada dol, Mas. Anu kacamatane jaran wi mung biasane nak ngene ta kacamata jaran. Heeh. Kuwi ketoke ketutup sak ngarepe. Iki nilainya anu, Mas. Tapi kan jaranan itu keras ya, Mas. Ya, ya, ya. Jadi iki 95. Loh, kan butuhe sing keras-keras, sing kalem iki gak butuh. Iki nek rada ditata ngono ya rada bener paling. Bener. Terakhir. Ayo, Mbak. Ayo. Loh, kok terakhir Lah ini masih ada toh? sapa? Bu. Wah, ibu pun bopo niku. Hop, yo, ayo Pat. Blakem. Top. Luar top. biasa. Setelah 95 terakhir nilainya berapa? Iki 96, Mas. Kok Iki kok urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne satu lagi. anu penyimbangku mudun bare. Ngerti nek wis joget siji-siji ngene iki terus mudun, niteni. Wis hafal karo pakliranku bare. Oh ngono. Lah tapi iki urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne sing 100, Mas. Ya engko tak golekne. Oke. Tenang, karo berjalannya waktu kok tak golekne. Sing endi? Oh iya. Oleh ya, Mas. Sapa toh? Mbak. Oh, Mbak Lia. Ayo, Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Tak papak lho. Ayo. Ayo sini.
Lah iki jelas 100. Iki. Iki jagoku, Mas. Lah iki jarane ora kembang kempis iki. Ayo yuk. Ayo, Mbak. Lah ya sing ditumpaki kuda kepang sing numpaki kuda nil. Ora. Tak sayang kok. Ayo. Kudanya mana tadi? Kudanya ini. Sama aja ngisi-ngisine aku lho. Ora apa-apa gede samad sing penting iki kuat, Mbak, ya. Sik tak cekle sik. Sing kuat yo nduk. Oh, oleh. Lanang. Oh, lanang iya. Katoke suwek bejarane. Kene, Mbak, tengen kene, Mbak. Ya. Ki sampean tenan iki, aja ngisi-ngisine aku lho, Mbak. Lek aku marahi wis Ora dikempet iki, Sor. Ning sampe aja dikempet. Mbok kadane bojomu piye? Ayo. Yo. Ya. Sik contoh iki ya, contoh ya, Mas. Contoh sih. Oke, contoh sih. Oke. Sangat bisa Wis Yulia. iso iki wis. Ayo Mbak. Tak sangoni. Tenang. Pokoknya iki bijine 100 tak sangoni. Ya. Ya. Ayo yuk. Yo. Ayo yuk. Yuk. Iya. Hop. Satu kali nek. Luar Anu to, biasa. sik anu mripate jarane kok tertekan ngono modele. Ora ding. Ini sangunya ini luar biasa. Loh, pokok gelem munggah disangoni. Ayo Nyuwun sangu mboten? Oh iya no. Loro. Jaluk sing duwe loro. Njaluk sing duwe loro, 5.000 bet. Sing biru. Oh, Sing biru loro. Nggih. Wes, piye Siti? Nggo sok duwite wi tukokne jaran ya. Heeh. Tukokne jaran. Ngesakno. Terima kasih ya Mbak Makasih. Lia. Luar biasa kedua kalinya Mbak Lia munggah panggung, Oh Mas. iya, Deng. Oh, toh? Heeh, bener. Sing biyen kae gano Iya. Wis pokoke langganan kuwi. langganan. Sok tahun ngarep kok munggahnya ya Mbak, Oh. disiapne. Tahun ngarep spesial Mbak Liam macak sinden. Ojo sinden, Mas. Dadak merak. Oh iya. Pon legase istirahat sik anu sapa? Mbak Rinpi. Oke, sumangga dilanjut. Nah tak. Heeh, diimbangi ya.